mesti ini Mbah Lurah pengajian sakmene gedhe niki sing diundang kudu kula. Wong kula niki nyuwun sewu ya wis tak niati keng griya. Wong kula niki diceluk kiai iki ya ora ndi pondok. Kula diceluk kiai niku ya ora ndi santri. Kula niki bares mawon diceluk kiai niki mergo omah kula iki kelet masjid. Ngoten lho Bu nggih. Lek pas wayahe salat pas kula ten griya kula ken ngimami. Lah terus tangga-tangga nyeluk kula ki kiai. Lah kula ya mendel mawon wong sajake ya menguntungkan. Neng nyun ngapunten sareh ni kula niki gayan kula niki guru bunga disanan sedaya nggih. Kula niki masya tuwek meh suwidak 5 taun kula niki guru tukang mulang. Khususe mulang bahasa Arab, khususe bimbingan membaca kitab kuning makna gandul basa Jawa. Itu nama sebuah mata kuliah Pak Toni di jurusan pendidikan bahasa Arab. Nggih, kula niki dosen. Mulakno nyun ngapunten ben aja kula ki dredeg ben kula niki tatang Mbah Lurah. Sing sami rawuh niki dalu niki upama tak anggap mahasiswa, mahasiswi ngoten ra nggih purun. Ning ya ra ning mahasiswi kok kempong kirat ngono ya ra ono. Sing penting muga-muga barokah Allahumma amin. Sing penting dalu niki wong ngumpul sak menten kathahe niki lek luweh 40 tiyang jaluk napa mawon sing sae dimakbulke karo Gusti Allah. Ngoten lho nggih. Mula wonten riku jenengan meneng donga batin sing sae sedaya mawon. Nggih. Nggih. Sing penting urip niku barokah. Barokah ki apa? Barokah niku nyun ngapunten lek enten kitab unine ziyadatul khairi minallahi taala. Tambah-tambahi kesaenan, tambah-tambahi ketentreman, tambah-tambahi kemakmuran king ngarsa dalem Gusti Allah. Lah teng napa kok dadak dijalukne barokah? Wong urip ki ora mungguh yo lek didelok ning nyun sewu. Donya iki ora mungguh lek kur didelok nganggo mripat welok-welok. Lah ngadisanen iki bumine ya nggur sak cuplek niki. Nggih mboten? Nggih. Nggih mboten? Nggih. Kek wonge menungsane sak menike ning mergo ditambahi cukup ditambahi turah, ditambahi berkah kalian Gusti Allah. Awake dhewe bendina mangan ya padha cukup kepara turah. Alhamdulillah. Nyun sewu wong mriki napa enten sing bendinten kurang perkara lek dahar? Kula yakin wong ngadisanen lek panganan wis turah glawah. Alhamdulillah. Napa enten wong mriki bendina sing sambat kurang perkara lek nyandang nonten? Alah apa neh wong edo-edo iki yo nyang pengajian lek macak sampe kaya artis kabeh. Alhamdulillah. Nggih nyun sewu lho Mbah Lurah, kula kaget jenengan ra tau ngundang kula blas. Kula sak jeg-jeg wit biyen mlebu ngadisanen bareng sak niki lho, mataku jan kaya bloloken tenan. Mengu nengen isine omah apik, mengu ngiwa isine omah mentereng. Alhamdulillah. Ning bareng dionceki tenan. Ora ning pandhe watu nggen kula, ora ning adisanan doletan kene. Jaman wis penake kaya ngene. Tak rungokne isine kur wong sambat ngene. Isine kur wong gresah mawon. Mriki nggih enten to Bu wong sambat ngoten. Eh, kaya ya tak omongi tak tambahi pisan iki. 10 dina ngkas sasi besar. Ecek iso ndretek kaya pantek beduk ya ben mundak bingung pisan. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
enenge wong urip bingung, enenge wong urip kursambat, enenge wong urip gresah. Kuwi ora kurang bondo donya, ora kurang pangan, ora kurang sandang, ora kurang papan, ora kurang kendaraan. Kurangi nggur sitok awake dhewe. Muga-muga awake dhewe iki termasuk sehat panjang yuswa. Atine tentrem. Amin. Nggih. Nyun sewu lho. Nyun ngapunten. Kula masa ya ora patek sugih nemen ya tak tentrem-tentremke. Dadi saat niki niki nyun sewu dari 400 lebih dosen ten IAIN niku, itu tidak ada pegawai yang masuk sebelum saya. Sedaya iki murid-muridku sae pejabat e. Baturku entek mati yo kamu. Dadi kula iki saiki nyang kampus Pak Camat medun jluk ke mobil niki. Ora ana wong nyeluk Pak no Mbah no damput aku ya. Yo yo wis wis. Ayo muga-muga sedaya mawon iso nganti sepuh gek sehat. Allahumma barokah. Gampang lek golek sandang pangan. Gampang lek noto anak putu. Mbah lurah gampang lek noto desa masyarakat. Niku jenenge urip barokah. Ngoten lho nggih. Nggih. Nyun sewu lek pengin ngoten nyun ngapunten kurangi awake dhewe nggur sitok tata iman tata yakin tata percaya sing tenanan kalih ngene Gusti Allah bares mawon mergo kakehan lek ngusuk-ngusuk HP nyun sewu mergo kakehan lek ngusuk-ngusuk HP iman rasaya kandel malah saya ti ana apa sira bingung kranten apa punjenengan bingung wong Gusti Allah Maha jane lambene ya bodho iso ana apa sira susah kranten apa panjenengan gresah wong Gusti Allah Maha winginane done kula ngaji kaul tentuban enten mriko nyun sewu neng sak lore ngri kalau poin babat ngalor perjalanan 5 jam kulo ini nyanyi niki lah kok enten ibu-ibu muslimat yang ngadek cengkela lah kok ora bingung piye lo nun yoh yoh toh yon jangkaro aku yoh mene lah kok ora susah piye lo nun kue orang ngerti anakku is kebacut limo kabeh jaluk tiragati kabeh jaluk diopeni aku yang malah anu ngarep iki besar bodoh kaya becek kaya pantek beduk lho yo aku yo malah ngono sisan ben mundak bingung lho nyun ngapunten lek wong sing iman sing yakin percaya saestu kali ngene Gusti Allah nyun ngapunten Gusti Allah maringi anak putu ngeten lho Gusti Allah tanggung jawab ngrejekeni anak putune awake dhewe nggih nggih lah kok wong iki malah metetek gek buktine apa lek ngono. Lah aku ya rada aku ya harus malih metenteng matamu apa picek aku ya. Loh nyun sewu nyun ngapunten kula dudohke nggih. Mbah mbai awake dhewe mbiyen rasah adoh-adoh pak awake dhewe mbiyen wong adisanan nyun sewu cara sekolah paling ya ora dur-dur pol SD SMP mondok ukur-ukur nggih mboten. Wong biyen iki lho mergo imane kuat ra tau bingung yakin kalau sing kuasa karo Gusti Allah. Enten sing anake 10, eneng sing anake 8, enten sing putrane 5. Nggih mboten? Ayo endi nun buktine Gusti Allah tanggung jawab. Gusti Allah ngrejekeni awake dhewe. Nyun sewu Pak Lurah, iki ngedem-ngedemi rakyatmu sing anake kebacut akeh lho. Ben aja ngresah. Assalamualaikum.
Delon ta wong biyen sing anake 8 ya iso mantu ping 8. Nggih mboten? Sing anake 5 ya iso mantu ping 5. Iya apa ora? Jajal delon wong sing anake kursi to iki sajek dumblek ya kur kuat mantu pisan. Lah tenan rak mantokne sapa ngono. Nyambet gawe padha mempengi ngopeni cah 8 karo cah 1 nek Gusti Allah ra adil prayo. Sing ngopeni anak sito iki turane prayo pirang-pirang. Mboten ya wis padha mawon. Nggih mboten? Anak kursi tok mantu pisan pas wayah Covid ora leh becekan. Yalah. Wong kok cocot musisan ya. Ayo manahe ditentremne nggih. Kula dongake kabeh sehat. Allahumma lek trepingin kene barokah nyun sewu. Gatekno limang perkara dawuh jeneng Nabi. Nyun sewu. Kula ajeng teko tak cepetne bengi paling bayarane titik ya. Lah aku lek kaole nyang Tuban 10 juta to. Iya tak omongno aku nang kene kan ya saleh ndati apa. Assalamualaikum. Ora penting, sing penting kula cethuk jenengane umurku tambah 2 taun yo. Allahumma amin. Pengin uripe kabeh penak donya slamet ngakhirat nggih. Saestu nggih. Lajeng tekok nomor 1 cara wong ngadisanan sih kidul kene iki. Agama iki penting ora? Penting. Aku tekok tenan lho. Agama iki lek carane ngati sampean penting napa mboten? Penting. Lah aku iki dosen ora gampang diapusi wong, tak buktekne wae lho, Lurah. Assalamualaikum. Ten ngadisanan mriki nggih enten bangunan jenenge masjid, musala ngoten nggih enten. Enten nggih. Sampeyan ya roh nggone. Ngertos. Sumerep. Ya kurutok apa tau nyang. Lokasanun ingat bayi soboku mulai songkong gombak ngono tak ngono. Ngalor-ngalor grogol ngadisanan mataku rapi cek ning ngadisanan iki musala ben RT. Nggih mboten? Nggih. Mu masjid pating clenuk mening-mening. Nggih mboten? Nggih. Sing kula tekokne sampean tau nyang. Lho nyun ngapunten mergo lek ngaku wong iman lek nganggep agama iki penting ben uripe barokah lambange agama iki sing penting nggo reneng loro siji masjid loro musol. Ngoten lho nggih. Gek nyun sewu masjid-masjid musala-musala sak ngadisanan kene lek wayahe ajeng salat ngoten niku nggih ngumandangne adzan ngoten Bapak Ibu. Nggih. Sah itu to? Ya di speaker banter ngoten. Kuwi jenengan ya mireng. Jane wong kene kupinge bodho ndak budhek ya jane. Mireng nggih. Ya kur krungu tok apa terus teko. Lang masa nyuwun sewu jerene pengin urip berkah tidangu karo Gusti Allah jam 3:30 sore. Wong aku ya wong tani to, Dul. Ya wong upen-upen sok-sok aku jam 3:30 cek gantol-gantol rambanan. Nggih mboten? Nggih. Lah umat musala kene iki adzan hayya 'alas shalah. Lah pecek golek rambane cangkem erik nyauri. Adzan neh. Ya ngono kuwi marahi nandur milun do bosok ya ngono kuwi ta. Mulakno janji sandung ngono wae. Mulakno nyun ngapunten, mulakno sandunge nandur ning nggon aku ituman, mergo ke milune api-api mergo krungu lehku ngaji ben kesuk lho. Amono ngati-ati. Ngono iki panene dikai sak kepel-kepel ya leh. Taek aku ngono. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Lek treke pene pengin makmur, pengin tentrem, nyun sewu niki enten musala enggal nggo do disoba nggih jamaah. Nggih. Lek urung kober nyang cangkemmu aja bengok-bengok. Apa neh pegel, nggih? Uang kok krungu adan musala padha-padha rung iso nyangi, krungu adan masjid padha-padha rung iso nyangi, kok atimu pegel? Wah, uripmu ora bakal berkah, anak putu angel ditoto. Ngoten lho, nggih? Ya krungu adan hayya 'alas shalah, kuwi lek cara basa ning ngadisanan. Hoi, ayo do salat yo. Jawaban Tommy aja ndoblong kowe iki. Hei, ayo do salat yo. Taek. Ora ning sing nyang. Ayo nyuwun sewu. Assalamualaikum. Sing marah urip rekoso ruwet ati jibek pikiran bunel noto bocah-bocah angel golek ekonomi angel kuwi sebabe kursi tok sing dawuh jeneng Nabi mergo awake dhewe niki kakean dosa kakean dosa lha saiki lho yo jenenge dosa sak nggon-nggon sing marah ya setan gepeng kuwi. Lah masa lho ning pengajian jere ning rukone pengajian ya kur mbukai TikTok. Lah kok ya ndak tiker to karmu iki sane ngalah. Ayo ndang telewebokne ngono. Assalamualaikum. Ayo wong sak menika iki ngacungo sapa sing rumangsa ndak ndi dosa. Lha apa masa mulai kiai, dosen, kalungan, serban, kopian, dhuwur, esok mulang, sore mulang, bengi ngaji kaya kasanun, ndak dituso. Tak akoni dosaku akeh Pak Camat. Apa nek sing ora kiai kaya baramu? Ayo, ora bodho ngakoni nggih mboten? Nek jaman modern lho dosa iki disampar, disandung, tindhe, dikasak, dikeloni awan bengi. Lah kula ben bengi kan ngaji luar kota. Mulih teko griya niki jam 1:30 wis rada tuwek ra iso turu. Aku ya buka HP. Lah aku iki karepku iki mengen ning cah ngrekam mbok menawa diupload ning YouTube apa ning TikTok. Lah sir ku ndelok leku ngaji. Lah kok sing metu ya cah edok katokan cekak. Nek ngono kuwi kadung metu nek tak delok. Dosa ora? Nyun sewu dosa sak nggon-nggon sinten mawon menungsane sakniki angel ndo sangga dosa. Nyun sewu mumpung panggih gek kadung kula langlangne upama kula dudohi carane ngresiki dosa ben dinten den uripe bodho ayem tentrem kepenak ngoten purun. Saestu ikhlas nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Idza kabbara nalikane wis maca takbiratul ihram sapa ngabdu kawula li salati kanggo nglakoni salat bil jamaati sarta ning berjamaah. Kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala. Ulai dawuh Gusti Allah teng sinten lil malaikati maring para malaikat. Dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati he malaikat ingsun. Irfa ngangkato sira, irfa buango sira, irfa ngilangno sira. Dunuba abdi ing pira-pira dosane kawulane ingsun, kata yak butusa engko nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah tahiron kalih suci. Alhamdulillah. Kuwi lek kula maca kitab ning esuk bar subuh nika utawa kula marahi caca mahasiswa maca kitab. Tak bahasane ngadisanan mriki mawon nggih. Sedaya rak rumaos bendina kagungan keluputan kagungan dosa nggih. Gek bodho pengin dosane resik bendinten ngoten nggih. Amin. Allahumma amin. Luwih ajeng tekok jujur. Aku ki Mas yo kyai desa kyai Malati lho. Ngapusi tenan guwing. Hei jujur kula tekoni nggih. Cara wong ngadisanen sing saiki do rawuh iki. Melok salat jamaah ning masjid utawa ning musala sedina ping 5 iki gaya nenteng po abot. Abot. Padha karo aku. Sapa sing muni enteng kuwi ngapusi sumpah. Sedaya ngrasakne nek abot nggih.
Mbok kula nyuwun tulung, ora ketang sepisan lek abot nyuwun ngapunten Mbok Ayu to melok jamaah ning musala. Ngoten lho nggih. Syukur lek iso ping kalih, Allahumma. Syukur lek iso ping telu, syukur lek iso sedina ping lima. Nyuwun ngapunten. Wektu lek kur iso sedina pisan dosamu ben iso resik, sing paling ora repot ke maghrib. Repot apa lo maghrib ya? Subuh mbangkong repot ta? Nggih, luhur jek ning sawah kesel, nggih ta? Ngasar sik golek rambanan, nggih mboten? Ngisak ya wis keturon. Nggih mboten? Mbok njaluk tulung ora ketang sedina pisan maghribe nyango musala, nggih? Nyun sewu krungatan hayyalal falah dang wudu sajadah gereten ning musala Baitul Mukhlis ini. Nyun ngapunten. Ngene tak tekoni sandung jenenge musalane apa ngono? Cukul. Lho ngaku ngrungokne wis ngerti ya ngono ya. Nyun sewu, assalamualaikum. Hei, assalamualaikum. Kabaroe maca takbiratul ihram pokok ikhlas tenan sampean ndambok sampean wong ngadisanan iki kur paribasan sampean bajingan tengik ngawit bayi cenger dosamu bayi sak dhuwure gunung ijo to yo janji sik gelem sapa masjid sapa musala sepira dosamu di ngapura karo Gusti Allah alhamdulillah. Lha iki lho dawuh Kanjeng Nabi kabaroke maca takbiratul ihram. Umpama nggih iki kok rupama maghrib wau kula nderek jamaah mriku. Lagi Allahu Akbar. Gusti Allah langsung bengoki malaikat. Hei malaikat ingsun. Jawaban to ayem iki aja turu ngono kuwi to. Hei malaikat ingsun. Kalau kasanun cah pandewa tu sholat jamaah neng musola Baitul Mukhlisin dosa ni kasanun sing gadel mulai dramaan tekan bun-bunan sak bolone wong adisanan sing melok jamaah neng musola kaya irfa angkatan irfa guangen nyang langit ben kasanun sak bolone wong adisanan kaya lek sholat nyembah ingsun tohiron ing dalem kahanan suci alhamdulillah. Pokoknya ikhlas tenan nggih. Ora mulakno kula niki lek ngimami Pak Bupati Pak Toni. Kuwi ora tau tak dua awak dawane kaya cah kirok ya aku ya kur biasa apa neh poso dek iki. Ngau selek poso sebulan kan ndak mau saya ceramah luar. Kula khusus ngimami ning masjid kula. Mergo ya nyuwun sewu. Nyuwun ngapunten. Kula lek ngimami poso iki apa neh tarwih ayo kur kulhakul. Lah makmume baramu lho. Tak wacane surat rodok dawa nek bubar jalan. Nggih mboten? Nggih. Lek ora percaya mbok tak tekoni. Assalamualaikum. Lek pas wayah tarwih e kuwi milih imam sing maca surat dawa-dawa apa ndeng-ndeng? Betul katamu. Ada karo aku ayo lenyap lho kapan wis kula kapan ngimami ya usolli fardhu nopo Allahu akbar aku iki ning ati sing guyang yo eleh dosa resik alhamdulillah wae ikhlas tenan lho nggih alhamdulillah ra tau nyang meniren lambemu muga-muga bar niki musala masjid do rame nggih jamaah kaya dawuh Mbak Lurah nggih insyaallah nggih. Nggih. Nyuwun ngapunten syukur lek iso ping pindho. Kula maca ya kur biasa ya kur. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wong aku mangke kur ngetes ya. Bae wong kene ya tau jamaah. Lah layak to Pak Lurah rakyat sampean omahe apik-apik kaya ngene. Lah layak lah bodoh tahu jamaah alhamdulillah. Lah lek sing meneng lah entar ora tahu nyang. Lah ora beda wong tahlilan ge lek ora tahu nyang apa ya iso nyaut. Nggih mboten? Lah iki mang arek otomatis wujud arek. Arek no jujuk nyaut. Amin. Lah ya tahu nyang bodohan. Muga-muga sregep jamaah.
barokna kaulah mbah lurah dawuh Gusti Allah. Pokoke masjid musolane rame nggih jamaah, kiwa tengen masjid musola diberkahi karo Gusti Allah. Allahumma amin. Iki karo promosi pisan dong. Urung tahu sawah kula 5 kotak sing sanding masjid nika disewa sapa mawon nandur milun nandur kok tahu gagal. Mboten tahu. Tahu ta weh tekonono sing tau nandur milun ning nggon aku lek tau gagal. Mergo napa diberkahi ki wonten ngene. Mula lek nyewa aja kok 2000. Ayo ngono. Wong tak tanduri brambang lho bature ora payu iki nyun sewu bature ora payu tak tanduri brambang ora krungu kupingmu payu 29.5 sepotae. Ngono ta ngono. Aki wotengen mriki pokok masjid iki musala kok openi tenan nyun sewu insyaallah. Monggo gajah-gajahan silahkan, sepedaan monggo, bal sembarang monggo, ning sing penting wayahe salat don nyembah Gusti Allah. Insyaallah barokah. Nggih. Wis saiki lek ora percaya tak tes Mbah Lurah. Assalamualaikum, Bu. Wong lanang-lanang meneng, assalamualaikum. Tembung upama kena balik ning sing tekok Kiai Malati. Ngapusi iso bencor tenan. Nyun sewu, upama lho, Bu, panjenengan kagungan garwa duwe bojo, anak jenengan, putrane jenengan, mantu jenengan. Sregep salat, sregep ning masjid jamaah ngoten nggih hayem. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang kuwi. Assalamualaikum. Tembung upama kena balik, upama bojo sampeyan, anak sampeyan, mantu sampeyan bar ngisak macak mricit ngangge lenga wangi terus nongkrong ning kopi Taman Sari gek mulih jam 2 bengi atimu seneng apa senep? Kupingmu rungokno wong lanang kuwi ora usah ngelangel. Muga-muga kula dongake barokah. Allahumma Allahumma iman lek trepengin barokah awake dhewe sing penting ditoto ati iman donga njaluk ngapura karo Gusti Allah lewat salat. Nggih. Lah sampean arep njaluk ngapura kok lewat ngenteni kaji, gombal. Nyun sewu wong saiki daftar saiki 35 tahun lagi mangkat. Nggih to Pak Haji to niki. Nggih to. Nggih, kula taun ngarep insyaallah mangkat malih. Iya daftar 2012 ya kayak mulai kaji kayak alhamdulillah ngono dul ngono lho nggih lah kowe lek arep nyabur dosa ngenteni sok poso sok poso ya lek urip tekan poso kowe arep ngenteni zakat lek arep ngresi dosa lah wong mlecing-mlecinge kaya ngene lho. Nyun sewu, nggo sing paling gampang awake dhewe nyun sewu pokok musala iki aja kur kok bangun, aja kur kok meningi, ning bodho diramekke. Insyaallah kiwa tengen mriki dadi tentrem subur makmur. Allahumma amin. Nggih. Wis ngene pengajiane serasa-rasa. Neh. Terus. Iya kowe penak ning kono iki kesele kowe. Assalamualaikum. Pengin tambah berkah nggih. Nggih. Nyuwun sewu lek cara wong ngadisanan, nyuwun sewu ngilmu wong tukang mulang ilmu Pak Yai Mbah Mudin, wong sepuh-sepuh kuwi barang penting napa mboten? Nggih. Hei, penting mboten? Nggih. Masjid penting wau nggih. Agama penting nggih. Kula nyuwun sewu, ten ngadisanan mriki nggih tasih enten Bu wong sepuh-sepuh ngoten. Ada penting nggih. Nggih, enten sing ngopeni tiyang sepuh ngoten nggih enten. Alhamdulillah, ya kok getak iya apa ya kok openi apik ngono. Nyun sewu mriki niki nggih enten Bu, menungso wong jenenge Pak Yai, Pak Ustad ngoten nggih enten. Ngriki nggih enten TPA, TPQ, madrasah nggih enten. Nggih enten ustate. Nggih, ya aku tekok-tekok ae enten ya wis. Ngono iki. Nyun sewu, ilmu niku nggih penting nggih. Tenane lho. Nggih, aku ki tekon tenan lho, lek tre omong ora-ora nun ngene lho. Aja ngapusi. Nyun sewu tak buktekne Pak Lurah. Nyun sewu, wong mriki niki nggih pun enten Bu, wong syukuran.
Slametan undang-undang mbleh wedhus apa mbleh sapi mergo putrane tamat MI utawa SD ngoten nggih pun enten? Mboten. Dereng enten? Lah kira ya jenenge ngapusi to jan kita. Yo sekarang pun tak unggah kene nyun sewu. Wong mriki nggih pun enten? Wong syukuran nyewa terop nyewa sound system undang-undang wong sak dusun apa patang RT mergo putrane tamat SMP utawa sanawiyah ngoten nggih pun enten? Lah iya kan yo ngapusi neh to jelas. Lho tandane oleh ilmu kan oleh ijazah nggih mboten? Lek kene pengin barokah nyun sewu, ilmu kudu diutamake sumbering ilmu guru. Mula jenengan nyun sewu, lek trekene jeke ning wong sepuh sing dianggep duwe ilmu, mulyakno. Nggih. Hoi, nggih. Wis saiki tak tekoni ngene perkara berkah. Kuwi nyang wong wedoke, Bu sing jek rada enom-enom, Bu. Assalamualaikum. Bojo iki penting napa mboten? Penting nggih. Lek kuwi aku langsung percaya. Mergo wong sak ngadisanan iki janji oleh anak mantu oleh bojo syukuran rupian-rupian tek perang-perang juta. Nggih mboten? Lah nyapa lek anakmu oleh ijazah oleh ngilmu kuwi kok ra wani syukuran? Berarti kan ya ora tek mulo bojomu masih mbiyen kok rabiran duwe apa-apa ora patek ganteng mergo kok slameti mergo kok syukuri nyun sewu dadi garwa dadi bojo sing barokah alhamdulillah. Lah botine barokah dinun nyatane mbiyen ra nduwe apa-apa kenek kok jak gawe omah api-api nggih mboten? Kenek kok jak tuku kendaraan, kenek kok jak nyambet gawe, kenek kok jak urip tekan saiki. Mergo niku bojo barokah. Lek poso putrane oleh ngilmu. Lah kok ndek ene wong marem blas. Yo, yo mriki nggih enten TPK, TPA nggih enten sing mulang nggih. Nggih. Enten musala mriki damel TPI damel mulang mboten? Mboten. Enten pundi TPA-ne mriko? Nggih, alhamdulillah nggih enten ustate nggih. Ya dibayar. Ya dibayar ning ora memper. Nyun sewu, lah wong aku lho, aku lewat unu-unu lho Pak Lurah. Aku ora ya kiai to. Aku ora ya kiai to. Masa sing urung tau roh aku kerek tak rumane. Kasanun ki iki lho lek ngono. Yo aku ngono. Aku krungu ki tra-tra lho masa tanggane nyauri, masa arek ireng meneh ngono. Oh, kowe ngati-ngati kowe ta ngono. Lha nyun ngapunten para raos daya, desa, negara, daerah kok siji ra mula ora mulyake ilmu, ora mulyake nyun sewu wong sepuh-sepuh sing duwe ilmu. Ora bakal dadi desa sing tentrem, desa sing makmur. Nggih. Nggih. Ayo kuwi merung pumpung sik bar boto tak teko nyun sewu. Mriki cara mriki riyaya wingi nggih bodho sejarah tenggene tiyang sepuh-sepuh ngoten. Saya itu toh, yo buara, yo karo keluarga, ngoten gih, kayak enggak kawan gitu. Moso bodoh lo, neng gonik kiai jerenin jaluk tungo, jaluk ngapuro, lego belas, ndak gue popo. Yo, ngono lo, dom rungok no, kita ngomong no. Wih lho, kita ngomong-ngono kita ngomongi kemudian, nggih tandane mulyakne wong sepuhnya paling murah setahun pisan paranono jalu ono dungo jalu ono ngapuro, nggih hei ya moro, ya nggawa ini ya gula setengah kilo karo roti monasi tok. Lengone anake papat iki cilik-cilik ngene iki arek tijak kabeh. Biyuh aku ngono. Dadi aku moro iki ya mak teratap ngono aku. Lah ngaku remangsaku ndak ndek dosa karo cah cilik-cilik ngene ya. Nah moro ya ngono. Yo kek teko nggonku lho, nggo gula setengah kilo roti monas itu. Anak papat iki tolane kok tuyul kabeh. Lah kok ya dadak nyoblokne rodong. Neng aku kan kiai wis sabar pol. Aku ya tak omong ya ben tondo tre ya cah cilik aku ya ngono. Boaten ya tak kuwetak ketakon ndase ya. Wis
setengah jam ya bodo mangan wong ya tak cepaki jajan enak-enak. Terus ibu iki pamit. Ye anggen kula silaturahmi nyun pandonga sampun cekap. Ya nduk wis tak dongakne Banyumili mangkat slamet ning dalan slamet mulih slamet teko omah slamet. Mulih. Lah kok bos anake papat iki bateng ndak gelem mulih gocekan kursiku. Iya, jalu sangu. Lah untung aku iki Kiai Sugih gek ya luman. Menawa ngono, ayo ta. Lah aku bodho nyangoni anake tangga cah-cah ngene iki sing wong tangga-tangga biasa 20 yo. Menteri aku iki Kiai Luman arene. Engko lek rada gandeng ngono ya 50. Lek rada gandeng pisan ya 100 ngono. Samarku lek bodho ngarep kaya bodho nyanggonku cilaka ya. Oh ngene, yo nyun sewu. Yo mulakno nyun sewu, Mbah, Mbah. Assalamualaikum, Mbah. Woi, sing sepuh-sepuh lek nganti tekan tuwek barang sampean sik pengin metengel ngene iki. Tak omong ngono, kowe sing luman, nggih. Bodho lo cepak jajan sing enak-enak wong sepuh-sepuh niku. Gek cepak ana sangu anak putumu kuwi. Lah nggih apa lah wis tuwek lah iki. Aku ngrong bleh bocah saiki tenan kuwi hasil survei menunjukkan wong iki lek bodho cepak jajan akeh gek enak-enak terus nyangoni anake wong-wong kuwi rada akeh. Kuwi nyun sewu umure dawa. Lah tenan lho cah cilik-cilik iki gluwedhis to karo bunyai kan tilungi 20 tiamplopi. Lah kok teko ngemper iki dibuka. Lah bareng dibuka iki cah papat iki bengok kabeh. Yo, kiyaine sultan ngono iki. Masa terus sangune 20 iki. Heh, weh ngono. Gek ngono iki arek bar dibuka iki grombol ning sor sawu ngarepan iki. Muga-muga Mbah Nun bodho ngarep jek urip ya oleh ngene. Mergo sangune 20 lek kur sangune 5000 aku ora tanggung ngono. Kula dongake muga-muga barokah wilujeng. Allahumma amin. Nyun sewu lek jek ning wong sepuh aja nggih guyon mulyakno ajenono aja digetaki nggih. Paribasan bodho tanpa ilmu melarat tanpa bondo kula meling saestu. Lek trepengin mriki tentrem lek jek enten wong sepuh mulyakno ora ketang setahun pisan paranono jalukono donga insyaallah barokah wilujeng. Allahumma amin. Nyun sewu ingkang ketitipan tiang sepuh duka mara tuwa duka tiang sepuh piyambak diopeni sing sae nggih. Lah aku dek ngliwat lor kono ya wene wong wedok jam 09.00 nyenthi-nyenthike sapa. Lah kok tarungane wong tuwek diatur ditata angel padahal sing ngomong iki tak delok lek tuwek ketoke kandhanane malah luwih angel gitu. Nyuwun sewu jenengan kok sabar karo tiyang sepuh lomo karo tiyang sepuh insyaallah uripmu diberkahi makmur selamat karo Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma lek jek urip mulyakno lek jek sugeng jek gesang nyun sewu ning lek empun sedo. Halo assalamualaikum. Dongakno paranono nyang kuburan slametono zikirono fidaono yasinono fatihaono tahlilono insyaallah desa kene tentrem. Allahumma hei assalamualaikum. Mriki nggih enten acara yasinan fidaan ngoten nggih enten. Kaya melok yu lek urung kau bermelok cangkemu jema itu nggih nggih wis saiki tak buktekne niki perkara ngurmat wong tua ngurmat leluhur. Assalamualaikum. Nyun sewu bune ngadi sareng mriki ajeng poso ajeng bodo nika cara mriki nggih enten acara slametan megengan ngoten ya ndamel labengan leluhur ngoten nggih mening terusno. Hei wong lanang assalamualaikum. Hei balok wong lanang assalamualaikum. Arep poso arep bodo dek ini lek cara mriki ya bodo ziarah kubur ngoten madhe. Tenan to mening terus no lek nganti setahun pisan mawon kowe ra gelem nyelameti wong tuamu nyun sewu pisan mawon sampean raruh kuburmu oh kubure wong tuamu ngati-ati kowe. Iso dadi karang abang tenan gunung ijo jebol banjir ndasmu. Hei assalamualaikum. Napa mboten ngertos Pak Ton niki kula kepaksa cerita. Nyun sewu kecamatan Sambit iki mbiyen asale alas gledekan gung liwang-liwung.
sak kecamatan Sambit ki alas sing paling wingite manggone ning ngadisanan etan kali lho. Nggone Ndruwo ilu-ilu Banaspati wewean medon tuyul ki manggone ning dalan kene iki ngetan. Wing lek mulih sik dekep Ndruwo ndas muntenan ana. Ora ngerti wong-wong nyun sewu. Teng napa kok kudu awake dhewe ngurmati karo para leluhur sing pun sedo. Karo para sing cikal bakal akal bakal karang puman mriki ditirakati. Dipasani, dileki, disodakoi, disuwunke kalih ngene Gusti Allah. Ilu-ilu Banaspati glundung pringis medon kabeh minggat kok ngadisanan. Saiki dadi pecukilan sing resik kaya ngene iki. Baris mawon ora mergo idu mundung. Ngomongi sana. Mergo lek idumu wis ora malah ora ora mlonyohne saiki tak omongi sana. Nggih. Nggih. Ngono nyuwun sewu awake dhewe lek ora iso hormat karo wong sepuh, desa ora iso adil, ora iso tentrem, ora iso makmur. Nggo sedaya mawon golek barokah lantaran mulayane tiyang sepuh dhewe mawon nggih. Nggih. Nyun sewu, mriki nggih tasih enten wong mati ngoten. Enten. Mriki lek enten wong mati sing ngurusi nggih Mbah Mudin. Ngati-ati, Mudin itu bahasa agama, bahasa sakral, Imamuddin, pemimpin agama. Wong kok nyepelekne Mudin apa neh geting Mudin, didhisikne kowe calone. Wis to omong kowe ditenone kowe kok gething mun nyun sewu Mas yo aku ora kenal mudine sapa Mas yo sik enom lek pun dadi mudin lah masa lho krungu siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun lah ngomongi mudine kur katuan cekak kaosan singlet den gayamu teko lek wah ngati-ati lek enten sing kaya ngoten sedaya mawon lah pripun tak warai lek ra iso nyun sewu sarungan clononan sing mening klamben syukur lek kopiahan Mbah Mudin si Suto tinggal dunya kausus lingkungan jenengan kapureh ngrukti mayit sak cekapipun gek niki wau dipun betani ses aku omong ngono kuwi kira-kira mening napa mboten apik apa ora kuwi lek pengin beradab kabeh nyun sewu sedaya mawon nggih nggih nyun sewu aja ning ngarepe wong tuwek delejak-delejek siang marani mudin bengok kongratan oh didhisikne tenan wae jarene mugi-mugi barokah wilujeng Allahumma nyun sewu wong sepuh wong ngalim penting sedaya mawon nggih nggih putrane sing pun tamat diberi semangat munggah kelas diwilujengi katam Quran dislameti nggih sedaya mawon nggih insyaallah barokah wilujeng Allahumma Allahumma nomor telu lajeng teko pengen tentrem pengen makmur nggih niki dawuh Mbah Lurah wau kula mirengke kula lajeng teko tangga teparo ki penting ora heh zaman modern ini sik butuh tangga saestu to wong sugih-sugih ya butuh tangga wong ora duwe ya butuh tangga padha mawon nalika lahir sing ngrubung ayo muni tanggane kek mulih wong ra ingunan nek nalika lahir sing ngrubung dadi cah cilik ngrusui wayah sunatan sing repot wayah dadi manten sing remek mati jam loro bengi sing mendam lek di roti jamuran ngehno ngat sore lagi dikai kopi ya. Assalamualaikum ngunuhi kedadian tenan Pak Camat yang malam bodoh wong ida-idai karena nurah tebir ini mejir nurah tebir ini musola nungwoto mejo noto taplak nungwoto rodong ngiseni jajan gitu bu ngono ku yeneng ngomong anak wedok nduk-nduk sesuk ki cek bodo sedina rotine sing api-api aja kok tokne sik lah kae wong ya teko nyenuk ning kono kae lah ngono ki anak edok lah kaya nyauri men sing lugune lah teng napa lho bu he mbok ya kepeksa bares
sesuk sing sejarah sik tangga-tangga iki ora penting nek. Lek perlu kursi anyar lek tuku Pak Muka kutho ya aja kok jejer nggih jiyak-jakan anake tangga lho. Halah wong adi sanen arek kok pameri kursi apik ora nggu. Kok pameri roti enak ora nggu. Waduh limang dina tanggane semangat yang pasar yang tegal yang ndi kono. Lah masa kok kursine sing anyar lagek ditokne botol limang dina. Ruwet ini sing kaling-kaling kene dituwokne nggih nyepaki kenalan kolega-kolega dulure sing suge-suge sing ado. Lek eneng wong kaya ngono kuwi besok, lek mati kon mendem koncone sing adoh ngono lho. Nggih mboten? Jabang bae. Lah teking mlecinge wong lho bodho selawe dina roti ijik utuh plasteran. Lah bareng bodho 29 dina dibuka ladalah. Ayo ya dal ngalawan. Masa roti ini serodok jamur ini lah kok nyepelek ini tonggo ini sing randuwe mbade-mbade kue roti rodok tengi arep lah cekeen dewe. Nah ya sedaya mawon ngurmat kalih tonggo nggih nyun sewu mriki ngenten bu acara mantu ngoten ngenten becekan nggih gek cara mriki ya bodo rewang ngantek rong dino telung dino ngoten niko nggih bares mawon ngoten niku kesel lho mboten. Kesel nggih. Keserita lek tanggamu mantu gek kowe ora diaturi kon rewang ora diaturi, atimu gelo ora. Lah iya wong kesel kok malah demen. Lah piye wong sing arep mantu kene lah sing geger malah etan kono, kurang rong sasi ke sadol wedhus. Nggih dadak ali-ali, mergo arti pamerne kuwi mang. Lah teko ndoto bae ndak diaturi rasakno ya ngono. Watu ring-ring wanten ya rek nginceng. Ayo, ayo. Nyun sewu tanggae penting. Kowe lek tanggamu ora mantu, kapan amar pamer klambi tak tekon aku. Nggih mboten? Nggih. Hei, iya apa ora? Lek arep medal-medal e kapan kowe? Nyun sewu penting niki penting. Mula wong e lek mansapane wong istakhofang ngremehake sapa wong bil jari kelawan tangga teparo khosira mongko rugi sapa wong almanafia ing mekoleh kemanfaatan sugih njoro langit paribasan sik butuh tangga ngoten lho nggih nggih nek nyuwun sewu bu wong ning ngadisan kene lek jekene wong wedok sik ayu bojone wong sugih sandangane apik-apik kalunge gedhi gelange gedhi tase anyar ngono nyun sewu lek tanggane mantu ngoten ken rewang adang nggih mboten lah kon rewang apa penerima tamu padha karo bojoku lah bojone wong sugih lho dul bojone wong mulya dasare jek ayu ora tau wong sak desa tuguke mantu bunyai kula ajeng mantu jenengan kula aturi kene isah-isah ora tau penerima tamu kene ngarep dhewe pol nang trek bojone wong mulya lho nyun sewu mangkat yang mantu wis keri dhewe karo aku jasan mening oh jenenge bojoke kalunge sak miki nyapa wong sugih sak sirku rene mangkat yang mantenan lek mlaku ke miring. Lah piye lah wong gelange 20 e tinggi kabeh. Ali-ali gedine sak kepel-kepel kuwi 15 e tinggi kabeh. Dadi abot sih miring-miring ini kabeh. Yo yo. Wong sugih e wong wedok. Nyun sewu kula namung ngelingne wong wedok iso saleh cek ayu, bojone wong sugih, sandangane api-api gek manggone ning ngarep. Kuwi sosok nyepelekne tangga. Lali nggih to? Lah mosok teko mantenan ki mburi wis ditoto, wong ora duwe-duwe kaya barakmu lho. Barakane kotakan piring kabeh ditoto perang-perang dina teko keri teko ngene. Mantu kene iki lho. Mergo karo dudane ali-ali ki wong lho rene. Mantu kene iki lek ora tak toto, ora tak atur, ora tak pikir ora dadi lho. Yo, yo aku ngono. Yo, yo.
ngene iso golek mubalek cep nganjuk bareng iki oh. Ora ning separo ku dolek karo ngono kowe. Opo ya ngono. Assalamualaikum. Lah ngono ki wong aku ki kiai ki bojone ya tak getak ukur-ukur usang. Aja seru-seru. Ngono tak omongi jane aku kan yo kandhani wong sing rada ayu-ayu ngene iki to. Aja seru-seru mantu kene iki lek reneng wong reweng ning mburi pirang-pirang dina kae kabeh ora mangan. Nggih mboten? Nggih. Gek sing reweng ning mburi iki ndak ya wong rada ora duwe-duwe kaya barakmu kuwi to yo. Ternyata tangga ora duwe iku ya malah luweh pen. Nggih mboten? Nyun sewu mula sak lingkungan ngene iki sing sugih kursi siji loro, sing ayu ya kursi loro telu, sing ganteng, sing pinter kursi sing nata Gusti Allah kabeh penting. Nggih mboten? Nggih. Lha apa ora krungu sasi 10 aku mantu pitung dina pitung bengi. Nanggap gurit, ngelusi Brahman nelpon, "Ye badhe nyanyi, wis ta mara sing penting ora mbayar aku ngono." Goreng Pacitan nelpon, "Badhe nderek manung nghibur, wis ta mara, ora apa sing penting ora mbayar aku." Mantu berang-berang dina undanganku berang-berang aku neng kene blas nek wong becek blas iki. Lah ora di undangan lek mara becek tak tampa lah aku. Ya assalamualaikum. Ngoten niku sing tak atur dhisik dhewe iki sanes Mbah Lurah, sanes Pak Camat, sanes Pak Cari. Sing tak atur dhisik dhewe iki tukang pecel kayu. Genah nih kan, lah orang ke piye lo, lah masih om Mbah Camat Rawo, Mbah Tony Rawo, Pak Polisi Rawo, lelek kayu nih orang garing om bareng untal beluk ya, enggak buatan, gak sing tukang pecel kayu kini dak yo, kowe sing neng buri-buri radok mendo-mendo gitu, enggak buatan, mula kok neng lingkungan nyepeleknya karo rawo ngoran duwe wah ngati-hati nyun sewu Mbah Lurah ukur tak ge contoh Pak Camat, Pak Polisi lek tonggo nih pas wayah mati ngoten niko ken duduk kuburan gitu boten podo karo aku ki wong mulya dolek neng lingkungan ora eneng kok eneng wong mati gon aku Pak Yai jenengan ten makam duduk kuburan ora tau lah aku itu kang ngatur lho. Nyun sewu sing duduk kuburan ini sing rada metu-metu mikir kae to. Nggih, mulakno kowe wong mulya-mulya, wong sugih-sugih nyun sewu kok nyepelekne tanggamu sing ora duwe. Oh, kelakon mati ra kependem dasmu tenan. Nah, sedaya mawon sami rukun nggih. Wong sugih ya ben. Kurang sugih ya ben. Nggih, ayo rukun sedaya mawon nggih. Nggih. Kayak iki nyun sewu Ponorogo arep duwe kajet gede malih pilihan bupati mboten sah rame-rame nggih. Ya syukur lek iso rukun nggih monggo nggih. Ora usah ngotot-ngotot, ora usah luk-lukan nggih. Wis to sapa sing kok senengi kono ngoten mawon nggih. Nggih. Sing penting rukun karo tangga. Lah kok rewang ana ngotot-ngotot jagomu dadi kayak kowe didadekne camat. Ya ora lek ora nyambet gawe dhewe panggah ora nyekek. Iya to? Nggih. Rukun sing penting. Kene enten wong nandur kacang lanjaran. Lek pas panen sing ndeng-ndengehno tanggamu. Aku ki bares ae. Iya lek sing ndek kok sing dawa kok ngene tanggamu sing ndek lek mareng ngedol ngendi ngono lho. Hidup itu yang reality saja maksud kula nggo. Kaya adik kula nem sandung niku lho. Panen melone wong sak pandewatu iki dume sitok sitok sitok. Lah teko nggonku ya ra wani ya limo. Ya ngono lho, Dong. Lah ngono ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh kok ngantek ora ngekeki nggonku sing arep ora panen. Nggo sedaya mawon namung damel kuya ning saestu nggo sami mulyakne tangga nggih. Maneling wong ki ngat bayi lahir ceprot ngantek tuwek isine ngrepoti tangga teparu. Wis to wong sing kaya napa mawon mulakno awake dhewe. Ora bakal entuk ambune swarga sing dawuh Kanjeng Nabi. Wong sing gaene gawe ala lan cidra marang tangga. Lek isik nakal urung iso ngempet, sikmu nakal aja nakali tangga. Marok metetek nyang tangga apa gombal apa. Nggih mboten?
Ngarep ngono rasah pamer-pamer iki tak wedok-wedok kuwi. Apa kok pamerne ya? Kabeh ya roh bareng utangan ya. Kula dongake muga-muga rukun jamawon nggih. Saestu niki calone pemilu sing tentrem sedaya mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula Mbah Camat kula dawuh mulai dalu niki wong edok-edok wong adisanan oleh rasan-rasan. Enake kaya ngene lho ngaji karo aku kowe. Bebas rasan-rasan, sing penting ora krungu wong liya. Ya karo wedhus. Sesuk-esuk iki karo wedhus ning buritan dus-dus. Pengajian mambeng iki tangga sebelah iki layak to mangkat sik bak iki ali-aline anyar. Ngono. Engko wedhus iki ora bakal cerita karo wong karo wedhus liyane. Ya kur be ngono gek karo tutuk ana ndase. Gek kowe iki piye kok randang manak-manak ngono. Adol lak tukone ali-ali. Lelek kantek krungu wong liya geger. Nggih mboten? Nggih. Nggih. Sesuke omongo dhek karo wit-witan ning buritan karo wedhus lho. Rasan-rasane sak karemu sing penting ora karo wong. Nggih. Insyaallah tentrem. Allahumma tester tak testing Bu, lek tanggamu iso mbangun omah apik, kowe atimu seneng apa susah? Alah. Empeten. Arek bodho pungkur iki ening sing putrane mulih ka Taiwan kongkong gek dodo dadak montor anyar. Kowe atimu ya melok seneng apa susah? Tak. Lah ngomong seneng kok ning buritan emang ndak batukan montor. Aku ora melek. Ora enak dicekek lah wong treban kok dicekek piye. Ngono ya. Ya minimal nyun ngapunten lek tre ora melok seneng ya ngempet lho nggih. Nggih sinau ndonga ya muga-muga gek ndang iso tuku. Allahumma amin. Lek tangga mangun didadekne semangat awake dhewe nyambut gawe sing mempeng, lek tangga iso tukon-tukon awake dhewe sing mempeng donga sing tenan. Ngoten lho nggih. Aja kok malah gemberembeng ngono kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengin saya tentrem saya makmur. Nggih. Siji mulyakne agama lewat salat, nomor loro awake dhewe mulyakne wong tuwa guru ngilmu. Nggih. Nomor telu lek pengin tentrem awake dhewe ayo padha sing rukun mulyakne tangga. Nggih. Loro tindangi becek mantu ya dibeceki sak-sake. Nggih. Lek ketumbangan satu ya jembalekne 75. Tak elingne sisan iki. Udukan wis diutangi 3 taun kok malah dikurangi. Lah ora ge piye lho ya. Lah treya usume sik ngenten lho Pak piye to nggih to. Neng ya malah syukur lek kok tambahi ngono ya ora apa-apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Hei, assalamualaikum. Dalan pavingan alus ngeten iki penting napa mboten? Omah pating clenuk mening-mening iki penting napa mboten? Mobil apik kaya Pajero kaya nekku kae penting ora? Penting mboten raimu ngono ya. Kere. Hei, assalamualaikum. Nyun sewu, Bu, kalung gedhi kanggone wong wedok penting mboten? Sing ngomong ora penting 40 dina engkas mati lho. Lah kowe ora demen donya kowe. Nyun sewu, lek kowe nganggep donya penting nyun sewu, dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Dirungokke lek trekene pengin saya sugih wonge dalane api pembangunan terus slogane mening dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong biru asa iklawan pira-pira pimpinan khosira mongko rugi sapa wong adunya ing mekoleh donya. Assalamualaikum. Pemimpin ki penting ora? Tenan aku tekok tenan, pemimpin kuwi penting napa mboten? Lek ning lingkungan pemimpin ki sing cilik dhewe jenenge RT, terus eneng ketua sinoman, ngoten nggih? Terus eneng Pak kami tuwa, enten Mbah Lurah, enten camat, enten bupati, penting napa mboten? Lek jenengan ngrasa kuwi penting man mulyakne nyun sewu man hormati.
insya Allah desamu iso dadi desa sing sugih, desa sing makmur. Allahumma amin. Lah wong jenenge RT lho. Nyuwun sewu lho. Mriki nggih enten ya pejabat jenenge RT niku nggih enten. Cara desa ngadisanan ki lek bengkok RT no manggone ning ndi niku? Mboten enten. Lah piye to? Undang-undang terakhir iki urung sosialisasi Pak Camat. Lah iki ning undang-undang terakhir sing ngatur bengkok RT. Tak dudui wong aku ya sik pejabat saiki. RT iki bengkoke ratan ngetan ngulon iki. Nggih mboten? Deloken to, ngena tandurane umbul-umbul karo gendera nampa SK pejabat bengkoke ratan. Nggih mboten? Sepelekno pangan perlet salah. Lah diomongi Pak RT, Bu, jing malam Senin Wage, sesuk iki ndak Senin Wage. Jing malam Senin Wage diaturi ten musala mergi ajeng enten pengajian sing ngomongi RT. Peh sing ngomongi RT ngetne ora. Panggah lek buka WA. Lah ngertine kan ya sabar pol. Lah ora iki piye wong bengkoke sak mono dawane ya. Lah ngono iki RT ini lek pun nggih Bu lek nyawuri ya lek ngono. Mosok RT ini mlaku klunu-klunu karo ngene bengkoke kuwi mang. Terus menggo ngono kuwi terus ora ketok wong wedok sing diomongi nyepelekne lah kok ngadeg sengkelak. Mandak raine RT. Perintah. Wah, ngati-ati. Pangan melarat tekan tuwek ora iso ngangge ali-ali kuwi. Ngestu nyun sewu nek njenengan kuwi nyepelek negara niki desa niki ora bakal iso tata ora tentrem lek sing mimpin sapa mawon menungsane ora mbok taati ora mbok mulyake wonten nggih wis saiki ngilmu Jawa tititeni niki sedaya mawon enten lingkungan jenengan nggih enten wonge sing butuhe salah bener api elek kur nyerengkel ge angel ditata ngoten nggih enten manti teni lek eneng wong kaya ngono kuwi biasane golek ekonomi angel. Wis to titen ana. Mulane lek trep pengin gampang ditata nyuwun sewu awake dhewe niki pengin makmur jaya mawon sing gampang ditata. Nggih. Nggih. Jokake ancang. Wis selesai. Ora sing ana nyuwun sewu tak omongi biar ora bali lapol ning bisa negara iki lek isine kur demo kok cangkeme roki gerung Rafli Harun ora bakal iso mbangun wah ngono doa mawon nggih nggih oh setuju nang mboten ngono lho diwakili wong sak kami tuan diwakili kami tuan kene iki ya ning program pemerintah jenenge bansos ngoten nggih enten sosok oleh beras sosok oleh duit sosok oleh ndok ngono to. Iki mumpung aku ngerti tak omong, aku iki masuk ini pejabat yuk. Catetane wong lho, catetane wong sing nampa bansos kuwi nyun sewu kuwi saka Jakarta kok ke Mensos. Cari lurah kami tua bayan apa neh RT. Kuwi ora iso ngowahi lek ra demen mlebu hukuman. Omong ngono. Nyun gek ngoten niku catetan mergo kok pusat nyun ngapunten sok-sok kleru wong sugih. Nggih to? Ya paling ora rojok sugih. Lah ngono kuwi sing disalahne kami tuwa ning pertuluan kon-kulon ngono kuwi. Lah kok karo cincin, wow, mandekowo. Jajal aku tak tekon, aku ora kenal sapa kene kami tuane. Aku tak tekon lho kami tuane wis dredeg ngono. Tekon napa lho? Ya sing oleh bantuan ke wong sugih-sugih kaya dulurmu, apa wong ora duwe kaya bara aku lho. Wah, cara aku kami tuane tak tuwapuki menggon aku ya. Lho, nyun sewu apa mesti lek pimpinan bener? Mboten mesti lek bener. Ning lek eneng klerune nyun ngapunten. Sepisan aja kok lokne ning ngarepe wong akeh. Nomor loro aja kok cegat ning ratan. Nomor telu aja kok tukari nyente-nyente, nggih. Nggih. Lah pripun iki mara wale? Aku ki saiki rada tipis lho, Le. Lek eneng bantuan ya katutno to. Beres insyaallah mbuh kapan wektune ditata diatur. Nggih mboten? Nggih. Setuju apa ora lek ngono? Setuju. Padha mawon ngedekno musala ngeten iki lek sing mimpin sapa ora ning isine kur gegeran tok buyar. Nggih mboten? Nggih. Ayo padha digampang ditata. Insyaallah barokah. Allahumma. Nggih.
pemimpin penting. Lah tangane ya ora ene sing ngangge gelang belas no wong ngene. Yo kasiwan, kasiwan. Nyun sewu, Bu. Nyun ngapunten, Bu. Bu, assalamualaikum, Bu. Jujur nggih. Sampan minangka wong putrine iki upama kagungan kalung gedhi, gelang gedhi, ali-ali api-api, sandangan api-api, sandal anyar, tasir gorong puluh juta kaya nek bojoku kae. Ngono iki kaya mobile api, omahe api, kaya bojo sampan iki wong giat, sregep nyambut gawe, pinter golek duit ngoten, atine sampan ya remen. Mboten. Cangkemmu ora te kok kowe. Remen nggih. Alhamdulillah lek remen ngoten niku donya tak tekone wong wedok. Pemimpin sejati, sejatining pemimpin lek enten keluarga niku wong kakung bojo sampeyan. Mula aja kaget lah mbok kowe nyambut gawe kringkel wali awan bengi, sirah kok nggih sikil-sikil kok nggih ndas. Ning lek wong wedok nyepelek ne apa neh maneni wong lanang, rejeki panggah kesit. Dadi omongnya tenger-tenger ki piye ya. Lah ngono ku yen batin walah nun aku cethuk kowe lagi saiki. Mergo wendina ki kur gremeng ae. Lah aku kan yo duwe open-open ngono ki ning omah. Lah sok-sok lek urung meripat ki urung merem ngono cangkem ki urung meneng. Perkara kleru lek gua utis ki lho. Mulakno sampean kok ngantek nyepelekne bojo. Ayo wis to buktekno ning ngendi negarane. Lek wong wedok nyepelekne wong lanang, rejeki ra bakal teko kepara malam minggat. Mulakno nggo Bu, garwane ya diopeni, diajeni sing sae nggih. Insyaallah barokah rejekine kutuk. Allahumma lek ora percaya tanduran ki sing angel kureneng loro, siji milun loro brambang. Ayo. Iya weh, jajal weh, bengi tukar ono karo bojomu lambok milunmu godongi sak tampah-tampah tau weh, bengi nukari bojomu esok lodon tek pangan trotol tau weh nggih mboten? Alah lambok brambangmu nyepor-nyepor sepira kok bengi weh nyetukaran karo bojomu esok entek ludes bosok tau weh ngono lho, masamu nyun ngapunten eningi pari bodo potong leher barangnya masamu kok kurang rabuk kurang obat ngesengking ake wong wedok wani karo wong lanang nyun sewu nggak Bu nyun ngapunten bolak balik pengajian garwane diopeni sing saing nggih ngeten iki lek kok pengajian sosok bapake kan ora tindak pengajian toh lek oleh jajan titik ngoten iku nyun sewu ya digugah sing saya ora kok teko-teko sing lanang kan wis turu batang ngono. Lah yo marahe ngono kuwi yo tok kelakuanmu ra yo ngono kuwi. Lah mbok yo kaya aku ngono kuwi lah anu kene kaya bojoke beb ngene iki. Saiki malih kong ya iki. Ning lungguh aku iki yo ngono kuwi carane ya alon-alon dul mulane aku yo iso sugih carane ngono kuwi. Ngono wong lanang lek diajeni insyaallah sregep nyambut gawe awake sehat asile kathah. Allahumma Allahumma percuma kowe lha ditekoni Pak Lurah Bu badhe ndak pundi lek nyauri kur lek tekoke kur sak kecap lha kuwi wong liya to Mbah Lurah lek nyauri 70 meter kula wau wah ora karo-karuan lha mosok esuk-esuk macak mening ditekoni kowe meng esuk wis klamben mening macak mening nyandi lho Bu bojo tekok ya biasa nyapa takon-takon nyangoni ye lek cara bojoku tak untingi mulai ngepok tekan pucuk. Nggo Bu, nyun sewu garwane diopeni sing sae nggih. Insyaallah barokah wilujeng. Allahumma amin. Iki arep ngomongi wong lanang 3 menit teh. Wong wedok ora kena ngrungokne. Rahasia. Assalamualaikum. Salam. Hei, bolok wong lanang wong adisanan. Assalamualaikum. Salam. Hei, assalamualaikum. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten lek pengin uripmu barokah. Man sapane wong istakhofa ngremehake sapa wong bi ahli kelawan keluargane kosira mongko rugi sapa wong tibal aisi ing oleh api penake wong urip ning alam donya wal maisyati lan golek duit ekonomi pengupot jiwa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyun sewu Dik Sandung. Kula niki lek ning IAIN dikeki gelar wong ahli dalam ilmu bahasa Arab. Diakui. Keahlian saya bahasa Arab itu diakui, terakui. Orang kok sombong orang dong ini. Saya mau ngomong sesuai dengan kapasitas keilmuan saya. Arep ngomongi tembung ahlun nyawang lanana.
Ahlun kuwi artine asline keluarga. Sinonimnya minimal ada 4. Ahlun, alun, usratun, ailatun. Mandelok ning kamus. Artinya keluarga. You say in English by the family, keluarga. Ora paham kowe meneng wae, Gus. Neng nyun ngapunten, sepanjang kitab yang saya baca, nyun ngapunten keterangan hadis niku ahlun iki ora ati usratun ailatun mboten. Dalam kurung iki zaujatun. Padahal zaujatun niku artine wife, garwa putri. Mereka hadis niki khusus kanggone wong lanang, sandung sak bolone. Assalamualaikum. Lah aku ki sing kanca sing kenal karo Kang Sandung lho, liyane ora kenal. Liyane wong kene iki nandur ora tau ngekeki ning nggon kuwi. Ngono. Lek nyuwun sewu, wong lanang nyuwun ngapunten. Lek sampean dadi wong lanang rasa pengin awet rasamu. Lek ganteng pengin awet gantengmu. Lek sugih mundak-mundak sugihmu. Lek sampean wong lanang rasa awet rasamu. Lek wong sampean wong lanang pangkat kondang, mundak-mundak pangkat lan kondangmu. Namung setunggal syaratnya ojo nyepelek nih karo nglarani bojo. Nah kok malah sirep lakep ini. Ayo waduhan sedaya mawon nggih. Hei meneng wae kowe iki tak anggap ora eneng. Hei bola kuang lanang nggih garwane dimulyakne diopeni sing apik nggih. Sepisan sampean lek tre iso mulyakne ngajeni bojo bakal oleh kepenake apike wong urip ning alam donya. Sampean aja ngarep-ngarep urip penak, aja ngarep-ngarep urip enak, nyun sewu lek ra iso mulyakne bojo. Mulane bojomu ra ketang setahun pisan tukokno klambi anyar. Lek iso ya sandang ana sing mening-mening. Nggih. Aja kok pisah-pisu ae, ndung. Ngomongin ngono ya, mulak no insya Allah muga-muga barokah Allahumma. Halah terakhir wis to wong lanang sama narpo ngaku warok brengosmu sak kelut sisih kok bang. Jenggotmu kena kok nggih nyencang sapi warok kondangmu jagat etan jagat kulon. Donyamu separuh di desa ngadisanan kondangmu ngudri jagat. Heleh wong lanang kelek serati obani bojo kepleh. Gus, sedaya mawon ditata nggih. Nggih. Niki enten kuis yang berharga. Sing iso jawab tak kei duit 500 ning tak jalukne Pak Lurah. Lah aku ora nggawa lho, Ra. Assalamualaikum. Sapa sing arep memberi tema ceramah saya benar sesuai dengan yang saya rencanakan? Ayo entang kowe sing ono tema. Apa? Nyuwun pangapunten Pak Kepala Dinas. Kula membumikan nilai-nilai Pancasila di bumi ngadisanan malam ini. Tepuk tangan. Wong iki ora krasa Pak tatar Pancasila ora krasa. Aku arti kok sila Pancasila kan ning gangsal nggih mboten. Sing nomor setunggal napa? Sampeyan kur takjak iman, takjak salat nomor siji wau nggih. Penting lek pengen negarane makmur nomor loro napa? Kemanusiaan yang adil dan aja ngomong dadi menungso, aja ngomong dadi sing adil beradab lek sampean ra kenal guru, ra kenal wong tuwa. Putrane dari sekolahne di pondokne nggih. Nomor telu napa? Sampeyan mang takjak gelut karo tangga apa takjak rukun? Persatuan Indonesia ki ngomong kekamban sing penting rukun wong sak kami tuan wong sak lingkungan kene wis mending kok nggih mboten. Kuwi persatuan Indonesia ki pokoke nglayat bareng becek bareng lho yo. Ora usah angel-angel nggih. Wong rasan-rasan ora kenek kejaba karo wedhus. Nggih. Nomor papat apa? Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat bijaksanaan bapak-bapak nyuwun sewu wong sak RT iki cukup rasa kakehan cangkem diwakili RT. Wong sak kami tuan iki rasa renorno cukup diwakili kami tuwa. Wong sak desa iki cukup mbah lurah. Nggih. Aja nonyol-nonyol. Kerakyatan itu seperti itu. Terakhir napa? Aja ngomong adil makmur sosial macam-macam lek karo bojomu bendina gegeran. Adil makmur sing penting ning omah wong loro nggih.
wis tau kowe golek kemakmuran ning ngendi ora eneng lak ngono. Nggih. Pokoke sampean apik rukun karo bojo tekan tuwek insyaallah sampean jegek. Allahumma anak iki lek nyekolah ning kaya mbuh ngene iki saleh bayar iki yo yo lek ngarep-arep kaya mbuh. Tae ora tau moro. Moro-moro iki lek arep pajak mobil. Ngono ta ngono. Sing awake dhewe ayo padha rukun karo bojo sing penting insyaallah selamat. Allahumma amin. Nggih. Aku ya ini wis di WA. Bah dereng kundur. Ngono. Wis ngene ta ngono. Ngono ya ngono. Wis ngene, sing ngono aja mun lali lho berkate ora berkatan aku ngono ya. Nyun sewu, ku selalu ngoten, kula selalu mesra-mesra kalih nyonyane kumulane tekan tuwek bareng ya sehat ae. Lah sapa tak sambati? Mosok lek awakmu kesel karo kon mijeti mantumu. Nggo sedaya mawon sing rukun nggih. Nggo musolane pun sae alhamdulillah. Nggo sami damel salat, dosamu akeh sepiro lah mbok ngacilik nakalmu kaya ngopo di ngapura karo Gusti Allah. Allahumma eman-eman awake diurip bersedelut nyun sampunten lek arep zakat nyapa sing disakane arek kaji sing penting awake dhewe salat insyaallah munggah swarga. Allahumma amin. Ngapunten Mbah Lurah, bapane dia kula pun tua, kula niki pun tua. Dadi matur niku saking semangate sosok kasar Kang Sandung niki mboten napa-napa mergo kanca kula bendinten kur tangge contoh kundarane enten napa-napa ngoten lho nggih. Nyun sewu kula sok-sok matur kasar, sok-sok kula guyon, mboten enten tujuan napa-napa, kur ben jodho ngantuk. Mbok kula sadereng ndonga jenengan ngapunten nggih. Nggih. Saestu nggih. Nggih. Ridwan lillah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Standar Pak Lurah 1.5 jam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan hamidin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yambaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadhara hadzal majlis wa khususan min ahli ngatisanan kulliha min ahli ilmi wa ahli khair wa ahli ibadah wa ahli shalah bil jama'ah wa ahli al-amal wa ahli al-ghina wa ahli al-jah wa ahli salamah summa ahli al-jannah. Ya Allah tawil a'marana wa sahih ajsadana ahsin a'malana wa wasi' arzakana ilal khairi qaribna wa anisharri ba'idna. Allahumma aghnina bifadlika wa aghnina bikaramika wa aghnina bijudik. Allahumma sallimna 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 ya Allah min afati bala'i finnadi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad usikum wa nafsi bi taqwallah wa lafu minkum ihdinas siratal mustaqim wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten mauhidhah hasanah ingkang dipun medhar sabdaken dening panjenenganipun Rama Yai Hasanun estu bukti barokah manfaat tumrap kula panjenengan sedaya sesar.